Nah, ibu-ibu pramusaji, Mbak. Oh. Komandone Bu Kartini. Ngoten. Oke, lek Joko wis ngadekne. Berarti enggak ada HE ya? Yuh. Elok. Ngantuk. Arek yo. Bar ngombe obat lho Mas Ute. Iya. Satu pagi ratu. Tan antuk jampi dadya ati nyawit nahan jan apa tak lakoni Pak Gerayu nyeluk aku engko sik nduk. Oh yang mana? Mbah engko tak rono, tenang wae. Mau foto Mbah? Enggak. Mau ngapain? Bisik-bisik. Bisik-bisik tentang apa? Tetangga. Sabtu Yo. Wah.
Kurang apa? Gawe aja. Ayo ayo. Bagong, gimana Mbak Bagong? Nggih. Di mana kau? Aku nang kene. Oh, lagi menghilang. Halo. Mana sih? Astaga. Iya. Gaget. Pak Joko remburine ya. Pak Joko pripun Pak Joko? Monggo, Pak. Oh, pengen nonton aja. Sip. Habis itu nanggap ya Pak. Habis itu nanggap ya. Ya. Insya Allah. Perlu DP Pak, dipanjeri Pak. Biar tanggalnya disiseti gitu loh. Nomor teleponnya lek debus mun enten. Hah? Ya. Udah nge-save Pak. Pon auto Pak. Mangke di-save nggih Pak, di foto cekrek disimpan nggih. Ping ngaten nggih. Oh ya. Amin. Neng apa sliramu teko. Wah. Aku koyo
Niki Pak Irianto badhe joget monggo. Yo.
Mbok Hajat joget. Yuk yuk yuk. Lowe becik paten kono tiang berpisahan brenjangan solestio wangi sambut tono pajan ayo karo wajah putra joget ya bun ya liwat kincanging alismu aku tut anetan joget dah ayo wis lingsir yoswaku aku isih mampu ladeni solamu kowe bocah gunung nasihat bocah gunung katungkol anggrimpo jiwa ragaku ngurung kahormatan memprong rupa kari linjo pripun Pak De Gayeng KWSJ lho satu untuk semua anjir pripun nambahin apa gubuk asmara si sedeman dibablaske gubuk asmara jumbo nggih Mas Bagong Jumbo. lah nggih masuk Mas Debus masuk ya Tak pikir. urip ana kutha gedhe Monggo Pak Joko. ayo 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 Yen liwat aku kelingan aku pokae ayo yo biyen tak golek ayo anek cagak dapat tulisan warna abang tondo isih prawan
Santai mawon nggih Pak nggih. Mengke pakai bagong bagong. Lah nggih gong dalem. Heeh, mengke diwakilke sak lagu mung 100 sira Pak e. Alah saenten iki. Suarane sampean niku larang soalé. Bolo dhewe Pak. Oh, bolo dhewe. Kali Pak Deri. Oh, gratis. Wis kali lek ton niku wis Pak Pun. Siap. Monggo. Catetan sajroning ati. Nuwun nggih Pak nggih, dilanjut among tamu nggih. Kene iki ya tetep. Iya. Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngasani
Jose lho. Pak Jaka. Wis dinyadar. Pimpinanipun Mas Punanto Bejo saking Kalideres. Yo. Tindak pundi Tindak nang pakan katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi tindak nganggur aku lo gelem acan Resak mas alias kebetulan Lanjane kata rotok kapotan Yen purun enggal-enggal kerencangi Tekan ngomah mangke kula opai tenane estu le Pak Joko. itu pil wong lekan golek momongan blonjo nopo baju badhe pindahan Lampun ngelomas sampeyan ampun kuciwa kula rodo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe-kowe awan blonjo kanggoku ora pati penting ning Semarang mas tuku gelang opo anting-anting ojo sumalang natyen rondo dijamin ngemlek Jantung. Angga. Dikasih lagu spesial buat panitia pasukan batik bunda-bunda boleh nanti ya nyanyi. Sekup. Monggo. Abang biru lampune disco Hawa gemas pikir bojo loro Bojo sing enom jalo disayang Sing tuwa aja wekal ditinggal Siramu ora bisa Pasukan batik, ayo goyang bapak. Ibu boleh ikut goyang sini.
cabe gunung hae sing ngersake sinten Mbah Bagong nika wae syukur bisa nyawa gunung eso dadi aja kene ora
lagunipun napa? Ayo. Sing penting anu hae nggih. Sing penting hae. Lintang Pripun? asmara. Lintang asmara, siap. Sik cani Pak De. Nggih. Sekar bisa. Babane Mas. Apa Pak Ji? Ayo yo. KWSC Indonesia yo. Sepaduan baji. Atur nuwun Pak Ji. Yo. Yo. Yo yo yo. Karo rati Masuk di mung eling mati sing ati baji. setyaku bisa aduweni marang Ya ya. Ayo Bunda. Hey, Bapak Ajat, monggo. wong wayu tresnamu kinarya tamba susah jroning atiku Wong bagus atepno rasa timu rasaku tulus rening kalbu. senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal seno Senajan nyawa oncas saka neraka yen tresno ra bisa Yu. KWSC KWSC Naja masuk babak gong. Ayo Bu Haji, ayo. Ayo ayo ayo. Ayo yo. Yo yo yo. siang pantoro rati mong eling manis sing ati setyaku bisa aduweni marang Balik
sudah babe. Mbak Dicengkok ngendi niki Pak E? semono Mas ya. Aku njaluk mbakku ndi mau? Mbok endi? Goleki mboke. Oh iki ganti-ganti. Oh ganti. Wae. Sampean wae mboke. Aku njaluk dikawinke. Proposnya mana Pak E? Proposnya mana? Pindah posisi. Ibu sini dong. Karo sapa karo sapa? Nah iki sing tak pikir-pikiri. Karo sapa, lupat. Gong, kowe milih ndi, Gong? Oh kabeh serakah, Gong. Po sanggup. Wah, siji apa kuat? Sing penting, Heeh, aja salah, aja salah. sing penting, Enek apa nih? sing penting, Enek apa nih? apik bebudene. Anjir leres. Nomor siji. Nggih, sae pepudene. Betul. Aja kaya bodong. So. Sini, Bu. Ono wae cerai. Mau ke sana. Oke. Simbok-simbok wetengku luwe. Ana prawan ayu mbok tembok. Kae lamparno. Ah. Simbok-simbok aku wis gede. Terus On awan ayu mbok kae lamarno. dole-dole ketane abang dicampuri lopo parutan. Ayo Pak Esep. Cek. Hop. Bine kembang paling penting. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki Ayo, mbok Bunda. wis mendem bedoan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Kose, Bunda, ini kok anteng aja kayak nonton layar tancep loh. Iya. Capek. Capek. Aduh, aduh. Yang penting Bapak ini lo siap-siap Mbak ya. Yang mana? Biar goyang ini. Oh boleh, Oh, Bapak itu dari tadi loh. Oh, dari tadi, Dari ber- kita mulai jreng Tetap sampai semangat sekarang. Pak. Tetap semangat. Ojo kendor. Oh, lanjut nih. Lanjut. Ora gampang wong bebojoan, kudu bisa golek sandang anak bojomu. Pakani waktu. Mosok bojo pakani waktu to Pak ya. Pakani dedek, Pak. Pakani dedek. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Ngumpulke duit mbok kanggo nikahan. Iya tole, dongane moga wae bisa kalaksana.
tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan ayu kowe lamarno Tesih kuat mboten Mbah Kong? Masih kuat? Ojo kendor. Oke. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, goyang Vidi, jos. aku di bawahnya kesal. Setelah Dia pergi baru kini sadari ku telah jatuh cinta luar biasa loh Pak iki. biasa jos gandol. Enak ya, Pak? Rahasianya apa Pak ya? Enak. Rahasianya Enak. apa niki? Rahasianya? Ya wis pokoknya digawe seneng ae. Iya, walaupun usia tua kita harus berjiwa muda. Oh iya betul. Ojo koyo kewali MC nih. Jiwa tua. Bagong kalah nih ini. Gong rene gong rene gong. Bintang kecil di langit yang tinggi. Bintang kecil. Bintang kecil. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Campur sari penake koyo ngene lho Pak, gur 2 juta lho Pak. Ngono ta? Iya. Ya wis. Dicampur-campur tapi enak ya. Luar biasa. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang yen nuruti matamu. Ana bojomu Makane watu. ayo. Sik Mbok. Sik, Aku sik. ki yo dina Piye, Setu piye? bergajian Mbok. Titip Mbak yo. Alhamdulillah ya Allah marah-marahi kancane lo ya ampun Pak. Titip Mbok. Yen mengkono Mbok. Aku tak nyambut gawe. Golek duit Mbok. Kanggo nikahan. Iya tole dongan nimboke muga bae bisa kalaksanan. Ya
monggo lho, Dik. Nadian bebasane kali ngedot Yuk, yuk. salam bernimas kaya was kacanan rasa saksat ning cuacanya kok nggak ada hujan-hujannya sih bang? Pacaan desa asli Surabaya terkutan sakut hewan lenggak among jenengan iku telat lho Pak. Salam kagem CPP Campur Warjo Perantauan. Saja eko ono perlu se esok kona ngeke aku neng tanganku kok bawa palu apa to sing rusak ipaku Kowe tak usah suloyo bengi metu karo sapa ning tembe politik sapa yen dudu bocah wadon liya Eboni aku ra neng ngendi-ngendi aku malah nyelek lembak keroki pirang-pirang dina orang mbok turuti rasane geger kaya disuntuki wong wadon ngendi sing matang ati jalan-jalan ning pancene ora mesti jalan-jalan ning pancene ora mesti apa aku arep ngopakan ning wati Amore aku wae sing ngkre Ojo deh, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Ojo deh, amor deh, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Cek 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 cek. Joget Pak, biar agak susu dikit ya. Ayo Mbak, monggo goyang. Dek saja eko ono perlu esok kena ngeke aku neng tanganmu kok gawa palu apa to sing rusak ipanku Kowe tak usah suloyo bengi metu karo sapa wis sapa yen dudu bocah wadon liya Debani aku ra neng ngendi-ngendi aku malah nyeluk tulung mbak geroki pirang-pirang dina orang mbak turuti rasane geger kaya disuntuki Amode, ojo deh, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Amode, ojo deh, aku masih sayang padamu, my darling I love you. My darling I love you. Matur suwun Mbak Apre. Sembah nuwun ugi. Suwun Gong.
Purwanasar Salat saya dingadoke tindak monggo Maghrib lan isa jangkepe Prayogane ditambah Oh